bojo, ngene aran bojo. Teng dia piyambakan, Mbak. Nggih, nanten kadang Kula Sofi. sinten Sofi. Sopi Nggih, daleme Jepon. pundi? Jepon. Oh, nggih. Kula Mbah Sarti. Mbah kula mriki ajeng pendataan difabel. Tiang sing kekurangan. Nggih. Nggih. Ngapunten nyuwun fotokopi KK kalih KTP. Kula mboten kakang niku mboten gadah. Gadah niku kumpul KTP nggih. KTP enek. Kalau samene nih cewek KTP nih awar kan nih. Enggak didono. Beli dhewe mbok iso ya. Beli ketemu. Rasane ini kita Ora tau sampo. Ayo kan tangan kekelesaan. Jalan mesin. Din tak takok. Kalau kok betul-betul jenengan berani jadi jami, Mbah. Berarti teng dia piyambakan, Mbak. Nggih, piyambakan. Wis ngeten iki. Bukan dadi lara nanti bojo. Enggak didono. Beli dhewe mbok iso ya. Beli ketemu. Rasane ini kita Ora tau sampo. ayo kan tangan kekelesaan. Jalan mesin. Din tak takok. Kalau kok betul-betul jenengan berani jadi jami, Mbah. Berarti teng dia piyambakan, Mbak. Nggih, piyambakan. Wis ngeten iki. Bukan dadi lara nanti bojo.